fotote. Mbak niki jaman apa Mas? Anu aturnya persyaratan ngeten. Oh caedan pakai pin ya. Lah sampean salah ngono salah keluar-keluar aku ki biyen ta numpak pesawat leleng wedok. Mbak kan ngipi ya aku jaman. Ya kayak nyapa numpak pesawat gue BPJS iki lho. Iki lho, pin lho. Dadi ngeten nek Bebo. Niki Mas Tobel niki MC niki riyen kan nate nitih pesawat terus. Lan dhewe wingi niku teng Sumatera. Kali rencang-rencang dikangken nggawa BPJS kon sertifikat lemah. Kamangka ki ora perlu ya nggawa ngono kuwi, cukup nggawa KTP. Lho percaya berarti sing sapa? Lho aku lho. Lah iya yo wis lho. Tapi sing kok lha iki. Lah ngono yo manut ae. Lho dhewe ya, oke. Ya mangga, Dek. Kelakon apa turun? Ada Mbak Putri.